Terus ulan Rajab niki terjadi peristiwa sing besar jenenge peristiwa Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang Isra Mi'raj niki hitungane ana ibadah telu sing Gusti Allah dawuh mboten teng alam donya. Dawuh ya Allah ora diparingi Kanjeng Nabi teng alam donya, tapi teng dhuwur langit. Setunggal tauhid, nomor loro nikah. Jadi syariat nikah niku mboten teng alam donya. Pertama kali sing nikah niku Adam karo Ibunda Hawa, niki panggene mboten teng donya tapi teng pundi? Swarga. Mulane nikah niki ibadah sing tuwa. Terus ibadah sing paling suwe niku nggih nikah. Salat paling 5 menit, 4 menit rampung. Poso 7 jam, 8 jam rampung. Nikah suwi gak rampung-rampung. Ana sing sampai mati barang, Allahumma. Mulane wong nikah umpama bahagia, bahagiane suwi. Umpama menderita, menderitane ya suwi. Mulane umpama wong nikah ndang uripe ora bahagia, lorone suwi. Mulane Pak nek iso Pak, bojo telu gak apa-apa sing penting bahagia. Piye? Apa keliru nek muni? Loh, aluk telu bahagia timbang bojo siji menderita. Tapi enten tiyang bojone telu menderita, bojone telu menderita, bojone loro menderita, bojone siji bahagia. Lah nek ngono berarti siji-sijilah sing penting nikah. Sing nomor telu, ibadah sing didhawuhno Allah ning dhuwur langit yaiku salat. Kanjeng Nabi ditimbali nalikane Mi'raj, Kanjeng Nabi sampai Sidratul Muntaha oleh hadiah sing jenenge salat 5 wektu. Mulane monggo kula jenengan sedaya aja sampai ninggalno salat. Bapak Ibu pangapunten, sapa wong salate apik niku kehidupane ya apik. Sapa wong salate ditata, uripe ya ketata. Mulane kok ana wong uripe ruwet, dandanana salatmu. Niki pas ngaji dalu niki, pas candake niki tentang bab salat. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna jami'a awamirillahi mongko sedune sekabehane pira-pira perintahe Allah iku turja'u dan balekaken apa awamirillah ila khoslataini maring pakerti loro at-ta'zimi rupane ngagungaken lillahi maring Allah taala wa syafaqati lan welas li khalqihi maring makhluke Allah taala kakolihi kaya dawuh Allah taala aqimus sholata wa atuz zakah. Kabeh perintahe Allah niku mesti mengandung dua hal. Napa siji ngegungno Allah, nomor loro ngapiki menungso. Pak Bu, dawuhe Allah aqimus sholata wa atuz zakah. Lakonana salat, paringono zakat. Salat niki ndandani hubungan kula jenengan kalih Allah. Zakat ndandani hubungan karo makhluk. Jenengan nek dandani salat iku padha karo dandani kehidupan. Nek kehidupane ketata, penghidupane ya ketata. Penghidupan itu sandang pangan kuwi lho. Nek kula jenengan karo Allah apik, karo wong tuwa apik, karo dulur apik, insyaallah koko kehidupane apik, penghidupane ya apik. Allahumma. Mulane sakbadane kula jenengan sedaya mlebet wulan Rajab. Wulan Rajab niki karek 2 dina. Siak niki tanggal 28 malam Sabtu. Terus malam Ahad tanggal 29. Malam Senin empun tanggal 1 Ruwah. Berarti Rejab karek 2 dina tok.
Lah nek empun mlebet ruwah napa ingkang kula jenengan lampahi syahru Sya'bana syahru Muhammadin. Ulan Sya'ban ulan ruwah niku ulanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa ingkang kedadipun lampahi ngatah-ngatahaken maca selawat. Piyambak teng dalem Bu Pak sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad utawa Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad niku jenenge selawat. Tandurane tobat disirami nganggo selawat. Tanduran niki bakal tumbuh perkara amalan sing ora ngarah ditolak yaiku selawat. Sholawat niku nggih piyambak niku nggih sholawat. Aja bayangno sholawat niku sholawatan sing ngene-ngene kuwi aja bayangno. Ana sing bayangno ahli sholawat niki ahli sing pelencing krungu sholawatan ning kono bar maghrib budal. Ora pamit bojo, ora pamit anak, pelencing depipis ning ngisore panggung. Lah nek wayah sallallahu ala Muhammad ya sholawat. Nek wayah subhanallah walhamdulillah kuwi zikir. Tapi nek wayah mak jentit nyanyi. Cublek suweng kuwi apa? Nyanyi. Lah kira-kira ngoten niku akeh selawatane to akeh nyanyine. Lho ya kok roh wong-wong. Kowe enak kok ngajine nek wayah selawat ngoten niku. Tangannya diangkat, yang ngangkat tangan dapat syafaat, penak. Ngangkat tangan oleh syafaat. Yang punya hutang ingin hutangnya lunas, tangannya diangkat, penak. Melok solawatan 5 tahun tangan diangkat yo gak lunas-lunas, yo ora lunas ora mbok sauri kok. Nek kepengin lunas yo kudu disaur, masuk ngangkat tangan sampai pegel yo ora ngarah. Pun solawat teng dalem mawon sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad niku solawat. Napa malih nalikane ulan Sya'ban kula jenengan sedaya mlebet ulan Sya'ban sak liyane selawat apa sing diwaca mangke teng ulan Sya'ban. Soale mangke rutinan iki mboten ngliwati Sya'ban, mangke rutinan iki pas Ramadan tanggal 2 mbah 3. Niki kira-kira wayah Ramadan ngajine libur napa mboten? Wayah Ramadan ngaji bar traweh apa libur? Cara bapak-bapak benjing Ramadan rutinane niki libur napa ngaji? Bu jenengan nyuwun libur napa ngaos? Bakda traweh. Ya wis. Nggih, ya wis, pengen ngaji ya ngaji ora apa-apa. Wong isih awal-awal biasane semangat to, Jian. Umpama malam selawe prei aku. Ketoke wong wedok-wedok slempok ra karo-karuan. Pun mboten napa-napa ngaji mboten napa-napa. Lah mangke malam Sya'ban niku ana siji wengi sing diarani malam nisfu Sya'ban. Teng mriki nggih tasih usum malam nisfu Sya'ban. Jenengan biasane ndamel napa teng mriki? Lontong kopat beda desa mawa cara. Nek nggen kula kopat lontong teng mriki sami kopat lontong asline niku perkara sedekah ya ora kudu kopat lontong. Nek teng daerah Jember Probolinggo mriko kula nate bancaan malam nisfu Sya'ban mboten kopat mboten lontong nganggone bancaan apem. Kula tangleti Pak Yai kok apem Pak Yai. Nggih, niki kanggo simbol sedelok kas wong-wong cangkeme padha ngapem. Oh ya matuk aku ya ngono. Ternyata beda desa mawa cara kene kopat kono apem. Mboten napa-napa sing penting sedekah. Nek badhe maghrib kita sik enten yasinan nggih. Nggih jenengan lampahi mawon. Yasin ping pinten biasane? Ping 3 pun jenengan lampahi mawon. Soale Gusti Kanjeng Nabi dawuh innallaha la yattali'u lailatan nisfi min Sya'bana. Temen Gusti Allah ningali kanthi rahmat makhluke kabeh ditingali kanthi rahmat nalikane malam nisfu Sya'ban. Fayaghfiru jami'a khalqihi maka Allah mengampuni semua hambanya kabeh makhluke Allah di sepuro. Allahumma kejaba wong loro
illa limusyrikin, kejaba wong musyrik ora disepuro dosane. Wong sing ora nyembah Allah. Teng mriki sedaya Islam nggih? Sedaya iman nggih? Alhamdulillah, berarti jenengan disepuro. Au musyakhinin, utawa wong sing ora rukun. Wong Islam, wong iman, tapi ora rukun. Malem nisu Sakban urung disepuro. Rukun karo sapa? Rukun karo wong sing parek karo kita. Terutama setunggal, rukun karo tangga. Teng mriki enten tangga karo tangga sing mboten rukun. Padahal winginane mulut mumpun kula terangke to nggih. Rukun karo tangga. Sampai Kanjeng Nabi dawuh mazala yusini Jibrilu, mazala Jibril yusini bil jar hatta dzanantu annahu yaj'aluhu warisan. Malaikat Jibril gak leren-leren wasiat ning aku supaya ngapiki tangga, kaya-kaya tangga niku berhak dadi ahli waris. Bapak Ibu, sing dadi ahli waris niku dulur apa tangga? Sing angsal warisan niku dulur napa tangga? Kenging napa kok dulur sing nampa warisan? Soale sing paling pantes disambati kuwi dulur. Sing pantes direpoti kuwi dulur. Tapi kenyataane ana dulur disambati ya ora ngreken, direpoti ya ora ngreken. Wong tuwa sambat ora tau teka, wong tuwa lara biasa ora gelem mara, bareng wong tuwa wis ora sadar lagek mara. Mek-mek dadak wong tuane mati, ora tau teka, ora tau mara pisan njaluk warisan. Enten dulur model ngoten niku. Wonge saiki ning kene. Jajal ngriki setunggal. Iki lho nggo contoh iki lho wong sarangan modele ora gelem ngrumat senengane njaluk warisan ae. Kenging napa Islam niku kok maringi warisan dulur? Soale dulur sing paling pantes direpoti, sing paling pantes disambati. Tapi ternyata sing paling direpoti, sing sering disambati ternyata wong sing jenenge tangga. Nek ana kobongan mulat-mulat sing nulungi dhisik dhewe dulur Surabaya apa tangga? Jenengan gadah derek ninggal kepaten sing duduk kuburan dulurmu Kalimantan apa tangga? Jenengan nek gadah damel nyunatno anak, nikahno anak, ngoten niku sing peladen, sing rewang, sing landang, sing keselen ngiwangi dulurmu Jakarta apa tangga? Tangga. Najan tangga kadang dibedakno ngoten niku ya ora tau sulaya kok. Nek teng Mayangkawis estu dibedakno. Nek eneng wong duwe gawe ngoten niku lho dibedakno, sing ayu-ayu kon penerima tamu. Terus sing elek-elek kon korah-korah ngoten. Teng mriki nggih ngoten. Lho, ngoten niku lho ora tau ngersula. Wis ta yo aku lho mbok tembung, mbok kongkon korah-korah lah. Atiku seneng berarti aku jek mbok anggap tangga, seneng ora tau ngersula. Ora ngarah terus gawe konten. Halo guys. Iki lho guys wong elek-elek guys. Korah-korah kabeh guys. Sing ayu-ayu ki lho penerima tamu ngoten ora. Saking apike atine tangga. Mulane malaikat Jibril pesen ning Kanjeng Nabi, apik ana karo tangga, kaya-kaya tangga kuwi berhak dadi ahli waris. Sing nomor loro, musyakin kuwi wong sing ora rukun karo dulur kerabat. Sapa sing ora rukun karo dulur karo kerabat diarani musyakin. Wong nek musyakin masih ahli ibadah, ibadahe rung diterima karo Allah. Mulane mumpung urung malem nisu Sakban, sing ora rukun karo dulur ndang rukun. Ndang njaluk sepuro. Teng mriki nggih enten dulur karo dulur sing mboten rukun nggih enten. Kok ana kabeh wong kene ya. Ngeten Bapak Ibu, jenengan nek ora rukun karo tangga iso ngaleh, tangga kuwi wong liya.
Wong sarangan kene jajakane rukun angel, ngaleh ning kabalan kono ora apa-apa, tangga kuwi wong liya. Jek kurang adoh ning mayang kawis kono ora apa-apa, tangga kuwi wong liya. Tapi jenengane ora rukun karo dulur. Minggato teko Jakarta, minggato teko Papua, dulur sak lawase dulur, geteh sak lawase geteh, ora iso dijolke wong anyar. Bahasa ngeten iki saged dipahami nggih? Kok iso gak rukun karo dulur ki masalahe apa? Warisan. Warisan, ae wong kene iku warisan. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kita niku duwe tradisi. Sesepuh kita niku gadah tradisi. Ki apa doning ndi iki? Oh niku lare alit-alit to. Ya lah tak kira to wong tuwa-tuwa. Pun nek lare alit monggo. Kok serangane kok seragaman ngoten. Bocah cilik-cilik saiki gedhi-gedhi ya. Pun kula lajengaken. Tiyang Jawa niku gadah tradisi saurunge mlebet wulan Ramadan. Supaya kita saged jarah ganjarane wulan Ramadan, wong Jawa niku saurunge poso niku weweh nang nggone dulur sanak raket Pakde Paklik. Teng mriki nggih tasik usum ngoten niku. Jenengan nggih tasik weweh ning ngene Pakde Paklik. Nek teng mayang kawis niku wewehane sego sak wakul pitik merkungkung. Lho piye? Wong kene piye? Gayane piye nek weweh? Pitik siji dibagi piro? Dibagi sekawan. Lah ora padha karo lalapan pinggir dalan kuwi. Lah nek ngono rasah tuku pitik, tuku lalapan terno. Tapi mboten napa-napa, aja delok sithik akeh paweweh. Tapi nek saka sing disenengi, masa pitik sigar dadi papat, saka ponakan sing disenengi ketok krasa. Mulane dawuhipun Kanjeng Nabi, tahabbau. Salinglah kalian memberi hadiah, maka kalian akan saling mencintai. Mulane wong pangapunten saurunge Ramadan weweh. Nek teng mriki jenenge napa nggih? Megengan. Megeng niku bahasa Arabe imsak. Ngeker. Ngeker niku ya ngeker. Poso niku imsak, nunjukno nek ape poso wong Jawa gawe megeng. Winginane niku enten sing tangklet. Pak Yai kula niku weweh tengene Pakde. Lah terus Pakde niku matur dawuh ngeten, "Le, dalem Pakde. Saiki donya wis kaya ngene le, iwak pitik ya ngrasakno bendina, sego beras ya mangan bendina. Wis to ngene iki Pakde rasah wewehi, ganti dhuwit 500.000 wae." Cara sampeyan Pak ana ponakan weweh sego karo ngekeki dhuwit 500.000, sampean milih sego apa dhuwit? Bu, ponakane sampean mara nggawa rantang isine iwak karo sego, karo sampean digawakno dhuwit 500.000, milih dhuwit to milih sego sak rantang? Kula niku asline pengin roh bocah iki ku weweh ning ndi kok diuneni ngoten niku. Jebule kula sakniki ngertos, oh berarti ning gone palike sarangan. Ngono kok modele. Ngeten Bapak Ibu, Kanjeng Nabi dawuh, di dalam makanan yang halalan thayyiban niku wonten obat. Obat zahir, obat batin. Misal ana Pakde kelakuane Allah, salat jamaah wegah, poso wegah, senengane ngeslot ae. Duwe ponakan sholih sholihah, weweh panganan halalan thayyiban, panganane didahar karo Pakdene, Pakdene atine elek iso dadi apik, kelakuane elek iso dadi apik, duwe penyakit ati, penyakit zahir batin iso waras gara-gara barokahe panganan halalan thayyiban. Lah nek dhuwit 500.000 Pakdemu kelakuane rodok blarah, senengane ngeslot, mbok paringi 500.000 ora dadi apa-apa, tambah entek digawe.
Berarti kesimpulannya ponakan nek pingin maringi duit Pak De Pak Le monggo, tapi weweh sego pitik merkungkung ojo tinggalno. Saged dipahami nggih? So nek diparingi duit ponakan ya aja duit tok Le, ya sego barang. Lah ning ngopo to Pak De wong dikeki dhuwit tok kok njaluk sego? Ngene lho Le, nek dhuwit tok urung iso dadi tombo. Tapi nek sego panganan halalan thayyiban iso dadi tombo zahir batin. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Ngapiki tangga. Ngapiki dulur, terutama ngapiki wong tuwa. Dawuhipun Gusti Allah teng Al-Qur'an teng mriki wa qaulihi ta'ala lan dawuh Allah taala uskur li wali walidaik. Uskur syukur sapa sira li maring ingsun Allah wali walidaika lan maring wong tuwa loro sira. Bapak Ibu, ayat uskur li wali walidaik ora iso dipisahno. Wong sing nyembah Allah kudu bekti ning wong tuwa. Mulane wong Jawa yo duwe tradisi saurunge Ramadan padha tilik kuburan. Kuburane sinten? Tiyang sepah perkara arep poso, aja sampai ganjaran poso sakmono kae ora diterima karo Allah mung gara-gara duwe masalah karo wong tuwa. Berarti nalikane Saban niki kula jenengan kudu ngapiki tangga, ngapiki dulur, ngapiki wong tuwa. Carane ngapiki kudu bekti karo wong tuwa. Bapak Ibu kabeh anak duwe cita-cita bekti ning wong tuwa, birrul walidain. Bocah cilik Joko Prawan sak Mas Iwan ngeten iki le, Masya Allah nek matur bapak ibu Pak Mbok rasah kuatir Pak Mbok. Sok nek aku gede tak mulyakno sampean Pak Mbok, tak rumat apik sampean Pak Mbok rasah kuatir, nek aku sok nek gede sampean mulya-mulya. Zaman Joko, zaman Prawan. Tapi nek wis rumah tangga, kula jenengan bakal dicoba karo Allah. Dicoba napa? Seneng neng anak bojo luwih gedhe tinimbang seneng neng wong. Bu, jenengan gadah putrane sampean sakit, jenengan saged tilem napa mboten? Mboten, wong anak lara kok dipijetno ora mari, ditebusno obat ora mari, disuntikno mari. Wong tuwa ngrumat anak diarep-arep sehate, diarep-arep uripe. Sakniki diwalik enten tiyang sepah gerah ngoten niku anak saged tilem napa mboten? Ngorak-ngorak kok karo iki. Ana Pak mbokane niku opnam teng rumah sakit Sumberjo. Tangga kiwa tengen padha tilik, ponakan padha sambang, wong-wong padha niliki, putrane teng dalem Pak. Ditangkleti, Kak, iya. Kabare mboke sampean ning rumah sakit Sumberjo, iya. Opnam Kak, ya iya. Lah wong-wong kok rono kabeh, iya. Lah sampean kok ning omah. Lah iya, kabeh-kabeh bokon rono, kabeh-kabeh bokon rono. Lah sing ngrumat sapine sapa? Wong tuwa tasik bejaji sapine. Teng mriki nggih enten model ngoten niku. Sapine kon ngedol wae kuwi. Akeh wong tuwa ngrumat anak diarep-arep sehat uripe. Akeh anak ngrumat wong tuwa diarep-arep kok matine piye? Barokahe matine piye kok matine ku. Ya Allah, ya Allah. Masa wong kene ngrumat wong tuwa terus digetno matine ngoten. Kula iling enten tiyang tangga desa nggih kenal kalih kula sae. Ibuke niku empun sekawan dinten mboten sadar. Merem tok ambekan mengkos mengkis wis dibawa ke rumah sakit empun mantuk. Anak wis padha nglumpuk, 4 dina padha nglumpuk. Ngoten niku timbalno Pak Yai, kula digoncekno anake sing nomor 3. Pak Yai monggo nderek kula. Lah ini ngopo leh Kak? Derek-derek kepingin panggih jenengan, digoncekno numpak motor, dadak aku dilunggono ning pinggir ibuke. Pak Yai, derek-derek kula niki pun 3 hari 4 malam teng mriki. Lah terus wis ikhlas kabeh Pak Yai.
Lah maksudnya ikhlas ki piye? Jenengan dongakno Pak Yai, piye carane? Aku mbok kongkon maca surat sing mbokmu cepet mati ngoten to? Lah nek kira-kira aku maca surat terus mbok mundang cepet mati berarti status fikih, ilmu fikih aku ki al-qatil, pembunuh. Kowe nek pengin mbokmu cepet mati tekek aku ngono lah. Wong pengin mbokane mati kok ditekakno kiai ya. Aku wis roh kelakuanmu, kowe wis roh takono. Kowe apa ora eling? Mbokmu jaman meteng kuwe, jaman nglairno kuwe 4 tahun 5 tahun mbokmu ra iso nyambut gawe. Karipan rina wengine perkara ngrumat kuwe. Mosok lagi nunggoni mbokmu kelangan penggawean 4 dina, kiai mbok tekono pokon mateni aku ngono lho. Mau weneng cepene, Pak. Lah terus ngeten iki pripun, Pak Yai? Ya dongakno wacak-wacake Yasin. Tujuane ben ora ana setan sing nggodha kok tambah pengin cepet mateni ku piye maksudmu iki? Tak kandhani Kak, nggih. Ketika seseorang sudah tidak sadar akan dunia, wong kok wis menenge, wis ora eling donya, kuwi tandane Gusti Allah seneng. Supaya napa? Supaya dosa-dosa sing wis dilakoni kuwi ilang. Dia masuk di alam di mana alam itu sudah tidak teringat dengan dunia, dosane diilangi karo Allah. Semakin ora sadare suwe berarti semakin dosane entek. Kok tambah kok nyepetno maksudmu piye? Wong ngene ya usum kiai ditekakno kok nyepetno mati ngoten. Sok ben lokno ae Pak Yai. Mulane anak ndang model ngoten. Monggo kula jenengan saurunge malam nisu Saban, ayo bahagiakno atine wong tuwa. Allahumma amin. Piye carane bekti ning wong tuwa setunggal? Nek wong tuwane tasik nem, mergawe tasik akas, jenengan nggih empun merdamel. Nek diperintah apa-apa wong tuwa selama ora haram, ora maksiat turuti. Bejo urepe jenengan. Ora ana ceritane wong bekti ning wong tuwa terus urepe lara, mboten enten. Kok ana wong ndang urepe lara, takokno, piye hubunganmu karo wong tuwa? Piye hubunganmu karo mara tuwa? Wong sing ora apik karo wong tuwa, wong sing ora apik karo mara tuwa, ora usah ngenteni ning akhirat. Ning donya wis dipeloro karo Allah. Iki kok lenger-lengeri mikir apa sampean? Iki wis yo, ayo sing apik karo wong tuwa. Terus sakwise nuruti perintahe napa? Sing nomor 2 bantu. Nek menawa wong tuwa nasionat jan wis tasik saged merdamel jenengan kok gadah rezeki sithik akeh, wong tuwa ciprati. Wong tuwa niku beda karo anak kok. Wong tuwa dikeki anak 100.000 iling napa mboten? Wong tua diparingi anak 200.000 iling napa mboten? Iling. Wis to lele, rasah mikir ngene, rasah mikir mboke, kanggo anakmu wae ngoten. Niku saking apike wong tua. Tapi iling Bapak Ibu jenengan sing wis sugih, empun rumangsa cukup. Anak kok ketoke jek kurang, kok ngemeno maringi jenengan tulung aja tolak. Terima ben dienggo jimat anak-anake jenengan. Ben anake jenengan uripe tambah barokah. Allahumma ciprati. Beda karo anak. Nek wong tuwa dikeki anak sithik ketok, anak dikeki akeh kadang ora. Sawah wis dibagi hibah. Sing barep iki, sing nomor 2 iki, sing nomor 3 iki wis dijlentehno. Lah iki Pak Mboke jek urip ya wis ditinggalan omah karo guritan. Ngoten niku mbokane jek urip, pakane mbok jek urip, eneng sing prek-prek mbok kuwi guritan iki bagiane sapa to, Mbok? Sing guyu kemekelen ngrasakno ketok iku. Anak dikeki pira-pira kurang. Wis bantu wong tuwa. Lah nek wong tuwa mpun mboten saged nyambut gawe, wong tuwa niki dadi tanggung jawabe anak. Kebutuhane tadi tanggung jawabe anak. Sing nomor 4 ngonconi.
ngonconi niki ganjarane kathah najan dosane ya kathah. Ngonconi wong tuwa dosane kathah tapi disepuro. Luweh gak disepuro sing ora tau dosa tapi ra tau ngonconi. Ana wong niku mlete, Pak. Alhamdulillah Pak Yai, kula ya ana yahene Pak Yai, mboten nate gadah masalah karo wong tuwa. Alhamdulillah mboten gadah masalah karo wong tuwa, ya apik-apik wae. Ya apik-apik wae, wong kowe ora tau ngrumat kok. Wong tuwamu jenegara kowe ning Gresik ya apik. Bapak Ibu pangapunten, nek ngrumat wong tuwa aja wedi dosa, aja wedi salah. Kesalahan-kesalahan dalam rangka taat cara kaidah fikih niku disepuro dening Allah. Gusti Allah merintahkan jenengan salat, pun jenengan salat mawon, kurang khusyuk, kurang tumakninah, disepuro Allah. Gusti Allah merintah kula jenengan ngeramut wong tuwa, pun ramuten wong tuwamu kadang-kadang salah, disepuro. Ora salah piye Pak, wong wis didhawuhke Allah. Wallahu khalaqakum summa yatawaffakum wa minkum may yuraddu ila ardalil umuri likai la ya'lama ba'da ilmin syai'a. Gusti Allah dawuh, Gusti Allah sing gawe sampeyan. Nuli Gusti Allah bakal mundhut jenengan mati. Tapi sebagian jenengan ana saurunge mati dibalekke ning usia sing ina, yaiku usia maleh. Pantange asale pinter dadi ora pinter, bodho. Pantange profesor dadi bodho. Usia maleh, usia kapan? 60 sampai 70. Niku padha karo wong umur 15 tahun. Mulane Bu, Pak, jenengan kok gembul karo wong tuwa, umure 60, 5, 70, kelakuane persis kaya cah umur 15 tahun. Piye petita petiti. Iki donyaku, iki apa-apaku, anak ra duwe bejaji apa-apa. Anak ora ketok apa-apa, kabeh bejajine wong tuwa, rewel nek wis umur 60 sampai 70. Nek wis 70 sampai 80 persis bocah umur 9 tahun. Piye bocah umur 9 tahun? Jaluk sak jaluk, kudu sak dek sak nyet, ora dituruti serengen. Bocah umur 9 tahun jaluk sepatu dikandani sesuk ora, pokok saiki. Wong tua ndang umur 80 tahun sampean njaluk ora dituruti, kowe tak kutuk dadi anakmu. Sabar. Anaknya bari rewele wong tua benjing bakal diparingi karo Allah jannatu adn, surga adn. Allahumma. Lah nek wis 80 sampai 90 persis kaya bocah umur 5 tahun. Piye bar tuku pentol jere ya urung. Permangan jere ya di rumah jere ra tau di rumah, dikei lawah jere ra tau dikei lawah. Kula niku disambati rencang kula kanca sekolah SD ngerumat mbok umur 80 tahun. Jam 3 bengi le aku kudu ning jeding le, ayo mbok dituntun ning jeding, wudu pisan mbok ndang salat. Ya le, wudu. Kanca kula gadah sapi 3 sapine niki dituntun pas wayang lewati sapine ape nguyah. Mbok ayo gage nek kecepratan ayo gage dituntun rada cepet. Esuk mbokane nelponi anak-anak liyane, aku dik bengi deret adikmu. Tonggo kabeh diceritani aku dik bengi deret anakku. Sing guyu kemekelen ketoke yo kok pelek. Tak kandhani, Kak, ngopo Pak Yai, pancen anak dicoba rewele wong tuwa. Anak janji gelem sabar ngeramut wong tuwa, sabar ngladeni wong tuwa. Ngoten niku sok mben dijanjeni swarga adn. Allahumma. Wong tuwa dicoba karo Allah. Napa Bapak Ibu cobane wong tuwa? Cobane wong tuwa anak sing gemati, anak sing rumat, nukokno lawuh bendinane, ngekeki wedang kopine, ngumbah-ngumbahno sandangane, ngepel kamare, masake lawuh kesenengane bendina, ngekeki dhuwit 10.000 nggo jajan ubo rampene.
karo anak sing omahe adoh, ora tau melok ngrumat. Benulan kirim dhuwit 300.000. 300.000 tok. Ora melok masakno, ora melok nyucekno sandangane, ora melok ngepelno, ora melok gawe wedang kopine, ora melok dipaedo bendinane. Ngoten niku cara wong tuwa sing diceritakno, sing dibangga-banggakno, anak sing ngrumat apa anak sing adoh. Iki sing muni banter kuwi ketoke ngrumat wong tuane kuwi. Sabar, wong tua dicoba, anak ya dicoba. Lah terus piye carane, Bu? Nek ngrumat wong tua, anggap lucu kaya ngrumat anakmu. Sampeyan ngrumat anak umur 5 tahun, bar tuku pentol jere ya urung. Ibu-ibu pentol dek mau wis tanduk, dek mau wis urung-urung. Sampeyan gelo napa mboten karo anak? Mboten gelo. Perkara napa? Sayange sampeyan luwih gedhe tinimbang rewele anak. Umur 9 tahun njaluk sepatu ora dituruti, nangis gedruk serengen. Jenengan gelo napa mboten karo anak sing gedruk? Mboten, perkara sayange jenengan luwih gedhe tinimbang rewele anak. Sampeyan nyawang anake sampeyan kelas 3 SMP umur 15 tahun, petita-petiti rambut dionteng-onteng. Wah nek cerita ra kaprah ngoten niku jenengan gelo napa mboten? Mboten, sampeyan anggap lucu. Perkara sayange wong tuwa luwih gedhe tinimbang rewele anak. Berarti supaya kita ora gelo ngrumat wong tuwa tambah enteng carane. Wong tuamu rewele anggap lucu. Ngene. Iya, lucu. Gedhekno sayangmu sehingga rewele wong tuwa ora krasa. Lho kula saged crita niku kula ngalami. Kula teng dalem kalih tiyang sepuh niku kalih wong wadon-wadon, mara tuwa kalih wong tuwa. Sing tiyang sepah kula mboten malih babar pisan mboten malih. Keranten ahli tahajud, ahli zikir niku tiyang sepah kula, ibu kula. Sing mara sepah taghir niku berubah. Sakniki umure matuk 71. Berubah. Kula haji tak tumbasno jam. Kula umroh tak tumbasno kacamata. Ngoten niku jame kobet ya ngaleh nggon ngoten niku. Wah cerita sapa diceritani jamku dicolong toha kira ora. Lah wong dhuwit sing bendina maringi ya kula, napa-napa nggih teng dalem, pokok sing didarani nyolong jam, nyolong kacamata, nyolong sandal ya aku terus. Lho ngoten niku aja gelo, tapi dianggap napa? Lucu. Ngoten niku tak kandhani wis to Bu, benjing kula tumbasne malih. Alah wong nyolong kok ngaku ngoten. Lho lucu. Wis niku wong tuwa dikonconi dirumat sing apik, bekti ning wong tuwa. Nek tiyang sepahe sampun kapundhut didongakno. Terus disodakoi jariyah. Riyen niku enten sahabat asmanipun Sa'ad ibnu Ubadah. Matur dhateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, inna ummi qad matat. Kanjeng Nabi, ibu kula sampun seda. Apa atasaddaqu biha, napa kula saged sedekah kangge ibu kula? Kanjeng Nabi jawab, qala na'am, ya sedekah kanggo ibumu sing wis kapundhut. Ayu sedekati afdalu ya Rasulullah, terus sedekah napa sing paling sae ya Rasulullah? Kanjeng Nabi jawab, qala sakyul ma'i, maringi ombenan wong sing ngelak. Keranten Madinah niku angel banyu, mulane sedekah sing paling apik maringi banyu. Nek cara teng mriki banyu gampil nggih? Gampil sampai banjir-banjir ngoten kok. Nggih, berarti sedekah jariyah kanggo masjid, kanggo musala, kanggo pondok pesantren. Niku nek sampun kapundhut. Terus bakdo niku terus nopo? Nyembung silaturahim kanggone dulur-dulure bapak ibu sing sampun ditinggal bapak ibu niki, enten Pak D, enten Pak Le, enten kanca-kancane bapak, sambungen silaturahime. Niki pun jam 10 kurang 10 menit. Sampun nggih? Kok lanjut. Sampun riyen ora barbar kok.
Niki pangapunten langsung didongani mawon mboten napa-napa. Rejeb amalane Rejeb ngata-ngataken donga Allahumma barik lana. Sing nomor kalih ngata-ngataken poso. Nomor 3 ngata-ngataken maca Rabbi firli warhamni watu pangalaya. Terus ayo persiapan kanggo nyambut tekane ulan Ramadan, mulazamah ning gone salat, aja sampai ninggalno salat. Terus masuk ing dalem ulan Sya'ban. Ulan Sya'ban napa sing dilakoni ngatah-ngatahaken maca sholawat. Nalikane Sya'ban ana siji wengi Gusti Allah nyepuro kabeh dosane makhluk, yaiku malem nisfu Sya'ban. Kejaba loro sing ora disepuro. Sapa? Wong sing musyrik karo wong sing ora rukun. Ora rukun karo tangga, ora rukun karo dulur, ora rukun karo wong tuwa. Telu iki beresi masalahmu malam nisfu Sya'ban, dosane disepuro. Allahumma ba'da niku kula jenengan pun nglampahi poso Ramadan diterima karo Allah, ganjarane kalipat-lipat, ganjarane melimpah kaya dene wong sing jarah harta napa ghanimah, harta rampasan perang. Mugi-mugi wonten barokah manfaatipun. Al-Fatihah.